Nah, kan. Teko tenan kan. Main daya. Dek. Main daya. Dino iki kancaku teko tenan ya, Lur. Tak kira sapa Bakas ya ana jebule. Dene. Ora niku nari kowe iki. No. Dolan, ya dolan. Nganu. Endi kota ra? Tak tring jelasin. Tak nilai gaji YouTube ten. Aku ora nggo HP. Nang HP apa? Nang kono. Iki karo sapa mau wong wedok mau liwat kono iki. Ngulon. Oh ngeterke kancane Apa acara apa? cara mau beli Wedhus. Hah? dagangan Nggone sapa? punyaan si Ajis itu. Aziz. Ini Aziz. Udah nggak mau jualan lagi. Terus Sing sapa? si Ajis Didoli kabeh dagangane. jual semua sama temen. Oh, kanca terminal. Iya kan. Apa to batik apa? Ya batik, setelan macem-macem lah. Kowe saiki bahasa Indonesia lancar. Ya lancar di tempat wisata udah lama kok. Lama ya. Gak lancar. Di Borobudur udah suwi kok ya. Kamu ya. Udah suwi sejak SMP kelas tunggal. Kelas 1 ya. Itu ada acara apa itu? Mana? Dangdut itu. Ada itu. Sound bunyi itu. Paling dangdut tau. Dangdut jadul lah. Lagi tren itu ya? Lagi trending ya. Lagi trending. Tapi kok suka wetan suka titik? Ono di lu tawang. Rantai entek iki dene. Ditawang rantai entek. Ki acarane arep ning ndi? Ngam sendal. Sendal? Apa? Kulaan. Kulak apa napa? Carane bingung. Bingung. Bar telepon meriar nyileh apa berang-berangi malah nganu. Durung ora iso ditaleni to. Taleni ucul terus. Ucul terus to. Gede cilik ketaline to. Telepon anyile tak ki ngontane buntu ra dikontane. Pak Kas malah wis ngontan tekan blabak saiki dhewe. Kayak kau ada. Ngopi ya? Oke. Ngopi. Hitam oke. Hitam ya. Oke. Kapal api ya. Manis. Jangan terlalu manis. Kapal api. Hidupnya udah pahit, mau kopi pahit. Perahu geni. Kapal api hati ini perahu geni. Ya mau wis rene apa ya kok? Anu ya, ra ana ngene. So. Ya no. Tadi Pak kasih jare nang Blabak, jare arep mampir ngene urung. Mampir. Membengi rame den rene ta kowe iki, membengi. Dan tulangnya mendene kok. Kancane ya ger kanca cilik iki lho. Kucluk kancane Kucluk. Ceritane piye den biyen aku den. Wis. Ora ngira nek kono sak dadi ngene iki. Ngene ya apa wong kucluk ijian ngene. Kuncung ya zaman cilikane lho. Dadi cilikanku ki nek dipotong kuncung. Aku karo adikku iki kuncung padha kudu persis. Sekolah kelas 6 kene iki digundul lah model bros-brosan ning kene. Turah sakmene kene. Nek wis gedhe ngene iki paling anu ya, Dik. Wangun ya. Wangun trending. Gawe Kayak trending. Ki ngontan terus potong kuncung ngene, Dik. Kontan potong kuncung. Aku gak HP lu tak terik ora. Iya ya kalau nilai Google aja nih nilai gaji ya. Wis mlebu urung wingi urung mlebu. Otomatis dong. Otomatis mlebu maksudnya kan nek kan sibuk ning ATM kan ana dite ngono ora kecelek ngono. Wingi kecelek. Nek wis ono. Ya wis ono. Jutek nek ngecek yo. Tak terke yo. Lah nek urung tiliki maksudnya ning email kene wis mlebu urung.
Ayo mampir we Aris Delo. Ada jak sih arep tuku kanu mie ayam, ngambil meri tuku apa kan ayam. Lah membengi itu sih ya telepon meri, ya mending tuku matengan wae Gung ngono. Nek gawe konten apa gawe makan-makan malam rasa beleh kesuwen tuku matengan terus pangan bareng-bareng. Ya konten sekonol apik kok. Hah? Sekonol carane Piye carane piye? tuku bahan mentah yuk dadeke mateng kok gak di Bahan mentah ya apa? ayo iwak mentah yuk Apa lele? Nila. nila sing gurih. Aku tak melu mangan. Ya iya. Iso nyambelin ora. Ambel kae lompoke mburi omah kae. Nggo nalas. Oke alas yo. Minakku. Tenan tuku nila Karo tomat ya 3 kilo wis. Ger. Gracek ya. Racek tuku besi wah. Ora maksudnya pasar wis tutup. Pasar ini wis tutup dadi ngeracek. Ini nang gua HP ora jikono terus jalan kembali. Omah dolanan mrage iki nggo naik meri napa aku tak ramah gua HP anak anu Klayu. Itu ben durung ketok anakmu. Sare rene iki. enggak iki gak ndelok HP. Sing ngisor wit kono kuwi lho. Napa? Ya anak aku mesti nang kono. Apa nek udan ngono cukur-cukur selokan kono iki. Dendeng. Ah. Malah sehat tak omong nek mlaku-mlaku ngono kuwi. Njak sarimi kok ora dientekke to sak. Piringe kon badok wong. Gembluk tenan. Di anak lanang wis ngono kuwi ya. Beda ya karo wedak ya. Wedak meneng nek wedak ya. Meneng nek lanang ngono kuwi ya. Dadi cah pinter biasa. Dadi pinter. Merina Mas. Iki batak telepon tangi turu. Jak ngonten ngono. Gak kek males video panjang kek angel penontonane. Lah ora rajin upload tok ya. Kontane takon nge-vlog isin kok. Apa tamumu sing tamu teko di-vlog, diconcong kaya kowe iki. Dadi materi ya to. Wingi tine ya gur video sithik-sithik tak kanu ya. Sing nonton ya akeh dadi ya. Aku kau ora. Oh kowe. Wo. Gendruwo ngendi ya? Oke. Cara nonton Woko channel iki urung upload kok suwi ya ket Idul Fitri tekan saiki ya. Coba sudah itu wis. Ning ngedit apa suwi Pak ya? Apa prei pasan time prei paling. Libur Lebaran dadi prei. Kopi ni jauh. Pahit harus diombe. Oke arep tak gaweke sik. Pilur. Arep tak gaweke ning kosek wong ngonten kek 8 menit tak genepi sisan menitane. Paling ora pirang menit to? Ya ben 10 menit ben iklane wakeh to. Oh, terlalu banyak endorse, terlalu banyak Iklan, terlalu banyak iklan kan duitnya ya. Iklannya padha endorse kuwi to. Ora endorse, nek endorse kan langsung aku dikeki nganu. Kei barang ngono, upama endorse apa kopi, aku kei kopi apa endorse nganu langsung kei. Di vlog mah salah aku kampret. Kampret. Lah kan kowe pinter to. Ika. Ya biyen nek sekolah guru buku siji to Den. Wiji Siji ya pulpen siji digembol lah Den ya. gimbal. Kliwon nang ndilan. Dadi mata pelajaran apa wae nganu ya. Ono kabeh. Matematika ya bukune kuwi, bahasa Indo ya kuwi. Buku siji ra kelong kok. Ora tau nyatet ya. Nah, sini ning nganu SMP ini MTS. MTS. SMA ini Muhammadiyah. Jadi semuanya mah. Wong wedok-wedok ya. Sing kono SMA. Oh sing SMA. Oh sing kulon ya. Kulon Polor kan. Kulon ya. Kulon lapangan. Saiki nganu sing lapangan kae saiki wis dadi nganu. Bangunan sekolahan ae. Ke tempat praktek SMK. Kuwi anakku nang kono kuwi. Sibuk jurusan Sibuk jurusan perhotelan terus. Wah,
Cakep tuh wilayah sini kan wisata banyak. Sesuk PKL ning Jogja tapi wong daerah kene wis kebak. Hotel dan resto itu masuk itu. Hotelan. Engko lulus kuwi ya do nganggur. Yo, Lulus aja ya muga-muga ya. Ana gawean langsung ana gawean apa kuliah ya muga-muga iso ngragati mbokne maksudnya. yo sik lanang. Sing lanang ya maksudnya kan mbokne ning sing duwite kan saka sing lanang saka aku. Ngono lho. Wis ngasih lur wis 10 menit punjul, pokoknya tetap semangat. Aja lali. Apa nih? Delok apa nih? Video ini sing iki ta ya. Ini wis Urung di-upload. Iki urung tak-upload engko didelok ya. Sukses selalu untuk kabeh wae. Aja lali sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi